Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. As-salatu 'alan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam maqtu'un biqabuliha wa la yubtiluha riya. As-salatu utawi maca sholawat ala nabi ngatasé kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku maqtu'un dipastikan dalam bahasa Indonesia ini. Iku maqtu'un dipastikan atau mesti biqabuliha kelawan ditompone as-shalat wala yubtiluha lan ora iso batalake ora iso ngrusakake sama ha ing as-shalat apa ariyau pamer. Itu keistimewaan bacaan sholawat. Kalau amal-amal yang lain mungkin kadang terbendung karena tidak ikhlas, mungkin terbendung karena riya. Tapi kalau sholawat dipastikan pasti diterima. Riya itu tidak bisa menghalangi sholawat untuk diterima. Itu hebatnya sholawat. Bon kelakoni sing sewu sedina langsung sapa ngerti mbok menawane dadi enteng. Bulan puasa kan biasanya ngamal apik enteng. Sewu ternyata saya coba jajal 10 setengah jam bisa ya, setengah jam bisa. Itu kalau cepat banget. Nah sing lambat ya setengah jam pas kayaknya. Mandan lambat itu setengah jam pas. Cepet ke kurang. Sing apik ya jane sedengan aja cepet banget. Nek pas lagi maca sholawat sing dipikir aja janji-janjine, dilatih ikhlas makanya Nabi. Ya, men apa jadi ringan rasanya, ya, jadi ringan rasanya. Qala ngendika sapa pemilik kitab Jarabul Miskin. Kalau kita nggak tahu nama pengarang sebuah kitab, ya, solusinya dengan mengatakan pemilik atau sahibu Jarabul Miskin. Kalau nama kitab Jarabul Miskin, wan sama ngerti kitab Jurumiyah pengarangnya ya sahibu Ajurumiyah. Ingin berita orang ngerti ya sahibul amriti, kayak gitu caranya. Tapi kalau tahu ya sebut. Kebetulan ini di sini disebutkan tadi tak sebut ke. Kalau ketika sapa pengarang kitab Jarabul Miskin itu Al Habib Abdurrahman bin Ahmad bin Abdullah Al Kafi, ya. Al Habib ya Abdurrahman bin Ahmad bin Abdullah Al Kafi. Itu pengarang kitab Jarabul Miskin. Saya ulang, qala ngendika sapa berarti langsung bae sebut Al Habib Abdurrahman bin Ahmad bin Abdullah Al Kafi. Fi Jarabul Miskin, dalam kitab Jarabul Miskin. Dalam kitabnya titik 2 ittafaqa sepakat sapa al ulama'u pira-pira ngalim ala anna jami'al a'mali ing atase sekabehane pira-pira amal iku minha iku tetep setengah saking amal al maqbulu utawi kang den trima wal mardudu lan kang ditolak illa sholata kejaba maca sholawat ala nabi ngatasé kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua ulama sepakat semua amalan itu pasti ada istilah mungkin diterima mungkin ditolak kecuali bacaan sholawat kepada Nabi. Fa innaha mongko sak temene as-shalah iku maqtu'un dipastikan biqabuliha kelawan ditampane as-shalah. Alasannya apa? Jadi ora usah alasan pasti lah. Ya kita sudah percaya. Di sini diterangkan ikraman krono mulyaake lahu maring kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi
Jadi intinya ikraman Gusti Allah memang mulyake Kanjeng Nabi. Mulane nek wong maca sholawat mesti ditompone. Pengambilan sekarang mau kitab Jarabul Miskin halaman 65. Jadi luwih mantep meneh. Wis mandan pamer-pamer setitik wong biasanya wong iku gampang banget kon pamer apa meneh dia merasa mempunyai kelebihan. Ya, kelebihan suara terutama salat biasanya sing marake pamer kan kelebihan suara ora kelebihan gigi kan ya. Biasanya sing nyebabke wong gelem pamer suarane mandan ngendi. Ya. Lah ya anu bocah gering banget cilik banget ngono kok ya basa maca salat rasane jadi lemu kan kok biasanya. Lah iya gara-gara suara. Iki kena kok lebih ya mendorong kita untuk semangat sholawat. Terus mesti ditompone iki. Kalau ketika sapa ba'dul arifin sebagian wong sing padha makrifat kabeh kelas wali iku ba'dul arifin. Inna sholata satamene maca sholawat ala nabi ngatasi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ma tahtaju ora butuh apa as-shalah mane manafi ora butuh ila syekhin maring guru. Wong maca salat ora perlu guru iki nang dikandhake ngono. Wala ila hudurin lan ora maring hadire ati. Ndak butuh. Sebagian orang yang ahli ma'rifat mengatakan seperti itu. Mergo apa? Sholawat itu otomatis ditompa mesti. Ya. Sementing ya aja salah muni jadi sholawat Allahumma sholli ala si ora kanjeng Nabi kuwi jenenge salah ya. Biyen kan ana wong aku dadi nabi ya. Wong aku dadi nabi mestine pengikut-pengikute akhire kan sholawate maring nabine iku ya. Pamane nabine sing aku mau jenenge Tugio ya Allah sholli ala Tugio kan ya ora oleh ganjaran iki. Dulu kan banyak ya orang-orang yang mengaku menjadi nabi. Ada malah perempuan pernah mengaku sebagai nabi yaitu istri dari Musailamah al-Kadzdzab. Musailamah al-Kadzdzab kenal nggih sing gawe al-filu malfil gajah nuli gajah sing terus keterangannya mengandake fisike gajah, kupinge ambak, belalaine dawa. Ya maka terus jadi cemoohan. Ngapain nyebut masalah gajah? Jadi nandingi surat Al-Fil. Ini lucu banget. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Dibanding kalau apa? Al-Fil mal-fil itu apa? Ya. Jadi selain Musailamah al-Kadzdzab dia pernah mengaku sebagai nabi, pernah juga istrinya mengaku menjadi nabi. Tapi alhamdulillah istrinya Musailamah al-Kadzdzab masuk Islam akhirnya. Bahkan ikut beat kepada kanjeng Nabi, luar biasa ya. Ora tok temen ibu Islam ya. Sadar alhamdulillah. Nah nang Indonesia ana mbiyen musodek ya, musodek terus ya kon syahadat meneh ya ngaku dadi nabi akhire kon syahadat meneh ya. Nek ngaku muslim ya secara KTP muslim ya harus sebagai apa orang yang mengikuti agama Islam pangerannya Gusti Allah ya. Islam yang diakui di Indonesia loh. Nabi ini ikutannya Nabi Muhammad SAW. Kalau mengakui nabi yang lain sebagai nabinya di zaman sekarang loh ya, atau malah bahkan dia mengaku menjadi nabi sendiri ya tidak benar, harus diluruskan lagi. Akhirnya musotek alhamdulillah disumpah gelem lebih Islam ya, lebih Islam meneh yang benar secara benar ya. Jadi ngendikane sebagian wong sing makrifat bahwa membaca sholawat itu tidak perlu guru, tidak perlu hadirnya hati. Wala yubtiluha lan ora bisa ngrusakake ing as-shalah apa ar-riya'u pamer. Wala ghairu lan liya ora liyane riya. Kenapa? Li sururil Mustafa krana bungae Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Mustafa sing dipilih maksudnya. Ya. Dari beberapa nabi, kanjeng Nabi termasuk nabi yang terpilih ya. Bahkan sebagai pimpinane para nabi, pimpinane para rasul. Li'anna man krana sak temene wong sholat kang maca sholawat sapa man alaihi ing atase kanjeng Nabi fariha
mongko bunga sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minhu saking man. Nek biasane sih sallallahu alaihi wasallam iku sakwise rujuk kanjeng Nabi niki tertulise melumpat ya ora apa-apa lah, kita maklum itu. Karena orang yang baca sholawat otomatis menjadikan kanjeng Nabi bunga, senang. Wa thawabu farahin nabi farah nggih masdar. Kalau fari itu isim fa'il berarti. Ini masdar memang. Wa nek sampeyan sing bisa tafsirkan ora bing fariha ya farahu farahan wa mafrahan fa huwa farihun. Ya, fa huwa farihun cepat, bukan farihun, memang farihun isim fa'ilnya. Utawi pahalane dunai kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ma yu'adiluhu mane manafi ora bandingi ing farahun Nabi apa syai'un suwiji-wiji. Pahala kanjeng Nabi dadi seneng itu ndak ada yang bisa membandinginya nggak ada. Mulane sholawat ora bakal tertolak karena apa? Ndadekke senenge kanjeng Nabi. Ya. Kala ngendika sapa ba'dul arifin wa kadzalika lan iku kaya mungkon-mungkon as-shalah as-shadaqah teh sedekah. Iki perbandingan dari sisi bisa tertolak sedekah, tapi dari sisi kalau kita melihat yang diberi itu senang, senangnya yang diberi itu loh sama seperti bunga kanjeng Nabi nalika umate padha maca sholawat. Fa innalaha mongko sak temene iku tetep kaduwe as-shadaqah apa wajhaini wajah loro segi loro min jihati sawabi saking arah pahala. Fasawabu mongko utawi pahala al mutarattibu sing secara otomatis nek bahasa gampangane sing dadi urut maknane al mutarattibu sing dadi urut alaiha ing atase sedekah iku nek bahasa Indonesia apa iki menjadi secara otomatis ya. Kaya pamane sampean nglemparke piring sekang beling sih otomatis tar itu kaya ngene iku pecah ya. Sampean mecahke sesuatu jadi pecah itu jenenge mutaratib, keotomatisan. Iku layak sulu orang hasil apa sawab illa ma'a khulusin niyati kejaba sartane murnine niat fihi ing dalam sawab. Jadi pahala yang secara otomatis akan diraih ketika kita bersedekah itu pasti karena ada niat yang bersih, yang murni, memang sengaja, bukan pamer. Satu. Wasawabu utawi pahala al mutarattibu sing secara otomatis ya ala farhati akhika ing atase bungae dulurira al muslimi kang Islam iku la yubtiluhu ora bisa ngrusak hu ing sawab apa arya upamer karena munculnya kegembiraan dari yang diberi ya, maka tidak bisa dibatalkan oleh karena riya. Jadi mungkin wong awas sedekah kok isi tetap oleh pahala dengan disertai riya itu karena dari sisi yang diberi senang. Jadi mungkin saja. Jadi ada kemungkinan satu ya, kalau niatnya bersih satu pahala plus umpamanya sing diwehi bunga dua berarti. Tapi kalau umpama pun kamu dilalah pamer sing mungkin oleh pahala dari sisi karena yang diberi senang. Mungkin kemungkinan karena itu tidak akan bisa dibatalkan dengan riya. Senengnya Allah sing diwehi ya. Pengambilan sekarang apa? Al-manhajus sawi ya, kita ini nek manhaj karo minhaj bedanya tulisannya. Kalau minhaj itu ada alif setelah ha, kalau manhaj itu tidak ada alifnya. Cara bacanya kayak gitu. Al-manhajus sawi ya dengan al-minhaj itu beda ya. Kalau minhaj ada alifnya, ini manhaj ya. Men gampang titenane kayak Amr kan Umar lah tau mungkin. Amr pasti ada wawunya kalau rafa dan jar loh. Kalau Umar tidak ada wawunya ya, titeni wae bagian belakangnya. Shahifah 714. Jadi sekali lagi kadang kita kan isi kecampuran riak ya. Dengan sedekah iki isi ana mandan peluang setitik
insyaallah isih mungkin oleh ganjaran asal sing diwehi seneng. Tapi nalika sing diwehi ra seneng contoh pamane paling yang mengkon noblos umpamane ya nek perek-perek ini kan cenderung toblosan iki ya. Dah paling yang kon noblos. Mungkin biasa orangnya enggak begitu seneng juga ya. Nah, itu ya mungkin terus akhirnya orang oleh pahala. Mereka ada tujuan ya men kon di toblos nang pilihan itu juga termasuk unsur yang menjadikan tadi tidak khulusin niyah berarti ya. Wingi wis ditempel dulu to. Iki karo ditempel sempet tempel. Mergo nek wis bali jan bingung-bingung temenan ya. Ditempeli ya kabeh lah ora itu ya. Wong kadang kan si ngaji ngesuk jadi kaya gantian sini nang majelis ono sing ngaji lah yo gantian mungkin mbok ngono ya. Wa min khasaisi halan iku termasuk pira-pira kekhususane as-shalah annaha utai sak temene as-shalah iku tudhibu ngilangake apa as-shalah hararata tibai ing panase watek ya sing marake cepet maralah cepet bebeh lah cepet apa iku hararah. Kala ngendika sapa pemilik kitab Is'adur Rafiq ya, pemilik kitab Is'adur Rafiq. Nek ngerti ya sebut wae. Kala ngendika sapa Syekh Muhammad bin Salim bin Sa'id. Syekh Muhammad bin Salim bin Sa'id, pemilik kitab Is'adur Rafiq itu. Lumayan mandan gede ya. Kalau mabadi gede iki. Para Fathul Qarib ya gede iki ya. Is'adur Rafiq mandan lumayan gede ya. Wa khasaisuha dalam kitab Is'adur Rafiq disebutkan titik 2 wa khasaisuha utawi pira-pira kekhususane as-shalah iku ghairu mahsurin ora dibatasi atau ora diitung banget akeh. Iki termasuk di sini disebutkan fa min zalika mongko iku termasuk mengkono-mengkono khasais nuzulur rahmati utawi tumurune pira-pira rahmate Gusti Allah. Pokoke majelis kok diwacake sholawat terus rahmate Gusti Allah mesti tumurun wis mesti. Namun apa jenenge kadang kita tidak sing atine ora patia bersih, ora patia bisa merasakan mergo biasa kurang mensyukuri nikmat kadang. Jane rahmate wis diturunke ya. Wa takfirus sayyiati lan nglebur pira-pira dosa. Maksud sing diwacake salat kan wis dijelaske ana peleburan kejelekan atau amal-amal buruk ya, bisa mengurangi amal-amal lain. Wa qadaul hajati lan nekani pira-pira hajat ya. Apalagi kalau kalian dalam hal membaca sholawat bersama-sama mengajak fakir miskin anak yatim wis mesti gampang di penuhi hajat sing mbok kepengin ya. Pamane sampean kepengin bangun omah tapi jelalah modale urung pati ana ngejak wong melarat wong fakir wong miskin anak yatim jak ya buat mereka gembira ya. Dijak ndonga bareng-bareng kali maca sholawat insyaallah ya gampang terijabah. Sing paling genah iku wong anak yatim piatu iku dijak ya. Dijak minimal 40 lah 40. Wa kasful kurabi lan ngilangi atau nyingkap pira-pira kesusahan kurbatun kurab ya sing ajal wa fa'alun jaman li fulatin urih al mu'attilati kang pira-pira ngrupekake kesusahan-kesusahan yang membuat susah sedih rupek angel kabeh insyaallah dengan membaca sholawat bisa tersingkap hilang. Wala syai'a lan ora ana suwiji-wiji ku mujud anfa'u kang luwih manfaati min hati nimbang shalah litanwiril qulubi kanggo madangake pira-pira ati ndak ada yang lebih bermanfaat dibandingkan sholawat kalau untuk hal menerangkan hati. Nek atimu kepengen terang maca wae sholawat ya. Otomatis sampeyan ditagih utange urung bisa bayar utang diwacake sholawat
Di samping atimu padang ora ruwet banget insyaallah diparingi dalan bisa nyaruta. Wa husuli ridha 'allamil ghuyubi lan hasile ridane Gusti Allah sing zat ya akeh ngerti pira-pira perkara gaib ya. Alam ghuyub Gusti Allah maksudnya. Waktu shot lan dikhususake apa as-shalah min bainil azkari saking antarané pira-pira zikir. Jadi sholawat itu juga zikir karena ada Allah disebut Allahumma, Allahnya ada kan tetap bi annaha kelansa temene sholah ikut tudhibu bisa ngilangake apa sholah hararat tibai ing panase watak nggih bi khilafi ghairiha kelawan berbedani liyane as-shalah fa innahu maka sak temene ghair ya selain sholawat. Jadi doa itu juga atau zikir ya, zikir itu juga memasukkan sholawat. Sholawat termasuk zikir juga. Cuman kalau zikir zikir selain sholawat itu tidak bisa menghilangkan panasnya watak. Tapi kalau sholat bisa, ya. Kalau doa-doa yang lain enggak. Fa innahu mongko satamene ghair iku yusiruha bangkitake apa ghair ing hararatut tiba. Pengambilan sekarang kitab Isa'atul Rafiq ya dikandake pengarangnya Syekh Muhammad Salim bin Sa'id juz 1 sahifah 10. Wa fin nafa'isil ulwiyati lan iku kasebut dalam kitab An-Nafa'isil Ulwiyah karangane sapa lil Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad karya Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu anhu utawi dawuh wasa'alahu aidan dan seterusnya ya. Jadi jumlah iki sing dadi mubtada. Wasa'alahu lan takon hu ing ba'dul arifin aidan halimane an hararatin ana sing takon ya. Wasa'alahu kursid wasa'alahu lan takon sapa ba'dul ulama ya hu ing Al Habib Abdullah bin Alawi jarkono fa'il ya saya ulang wa sa'alahu lan takon sapa ba'dul ulama hu ing Al Habib Abdullah bin Alawi Al Haddad aidan halimane an hararatin tentang panas yajiduha kang nemu ing hararah sapa ba'duz zakirina sebagiane wong-wong sing padha zikir kabeh al mutawajjihina kang madhepake kabeh fi batinihi ing dalem batine ba'duz zakirin ya kok ana rasa panas iku lho dan itu merata di semua tubuh sumatan tasyurunuli gumelar ya gumelar lor apa wetan ora lor wetan tasyur gumelar itu merata ke seluruh tubuh rasa panasnya itu lho. Nuli gumelar apa hararah fi a'dha'ihi ing dalam pira-pira anggotane ba'duz zakirin az-zahirati kang pertelo wis panas banget ya lagi zikir panas banget terus bariku maca selawat wis maca selawat terus ora pati adem ngono jajal wae ora percaya wa taqib walan ngiring-ngiringi hararah apa fatratun kendu artinya turun panasnya tidak begitu semakin terus mudun terus karena sholawat ya iku ahli zikir kan bisa merasakan itu ya apa meneh zikir suwe tambah panas banget biasanya tapi nek karo sholawat tetap adem buka priwe ya fa ajaba maka jawab sapa Al Habib Abdullah bin Alawi Al Haddad radhiyallahu muga bareng ridho sapa Allah taala Gusti Allah taala anu sanging Al Habib Abdullah bin Alawi Al Haddad wa ardhahu lan mugi ridhoake ya sapa Gusti Allah ing sapa Habib Alawi Al Haddad Alawi Al Haddad wa nafa'ana lan muga paring manfaat sapa Gusti Allah nak ing kita bihi kelawan lantaran Al Habib Abdullah bin Alawi Al Haddad. Jawabane ngene titik loro. Hadhil hararatu
utawi ikilah panas iku min waridati dzikri saking pira-pira waridi zikir. Warid iku jane apa pemberian dari Allah bagi orang yang biasa wirid iku ya. Nek yaiku dari hasil wiridnya itu ya waridat. Kadang kan wong wirid apa umpamane contoh alhamdulillah iku tamlaul mizan. Nek wa subhanallah walhamdulillah tamlaani o tamlau ma bainas sama'i wal ard. Itu dari hasil wirid. Alhamdulillah subhanallah dengan janji-janji itu jadi panas ya. Waridat. Waridat itu sesuatu sing ya hasil dari zikir itu namanya waridat. Hasile. Ya, hasil iku waridat istilahnya. Mulane angkene diterangke huwa ata'un rabbaniyun. Sing jenenge waridat iku apa? Pemberian dari Allah. Pemberian ata'un rabbaniyun sing bangsa kepangeranan, pemberian langsung dari Allah untuk orang yang biasa wong duwe wiridan iku. Ya. Ba'da badrihi al-awradah, setelah dia mencurahkan betul untuk wirid. Itu jenenge apa? Waridat. Waridat itu hasil dari zikirnya dia sendiri itu. Ya. Beda lah wong sing duwe wirid karo ora beda. Apalagi kalian mungkin mbok nang pondok ini kan ono wiridan ba'da maghrib nihadul mustaghfirin. Sudah bisa merasakan belum hasil dari ini nihadul mustaghfirin yang kalian baca setelah maghrib? Selain ngantuk. Ngantuk sih bukan hasil, itu kecapean ya. Itu bahkan banyak alumni-alumni yang dari Tegalrejo, dari sini sendiri itu yang merasakan. Contohnya Bapak kayak AA itu sing cerita tentang dirasakan betul memang oleh beliau apa jenenge faidah atau hasil dari karena wirid nihadul mustaghfirin. Bahkan jamaahnya pun istilahnya pernah curhat karo panjenengane tentang apa yang dia rasakan ketika mau mengikuti nihadul mustaghfirin. Sing ngangalkan istiqomah aja. Akal lah pirang-pirang wirid-wirid dalailul khairat sing padha apa njaluk ijazah dalailul khairat kan kadang diparingi kok. Kowe dalail padha ora ya. Ya seperti itulah ya, mbak kan ono sing mungkin melu apa jenenge sing poso apa ngono ya, ono wiridane dhewek. Itu pasti bisa merasakan. Ya yang melakukan lah yang bisa merasakan. Lah wong umpamane sampean apa oleh wiridan dalailul khairat masa saya yang bisa merasakan? Ya enggak, ya kalian sendiri ya. Nah, wiridanku paling buka sahur itu wiridan juga loh, karena orang sahur biasanya awan wis klesetan. Ora wiridan sing eling Gusti Allah loh ya. Iku waridat, bingung waridat kok mana waridi sih? Lah angel diterangke kena waridat itu apa? Pemberian dari Allah yang karena apa? Hasil dari kamu mau wirid itu jenis waridat. Ya. Yang merasakan ya kalian sendiri. Wahya utawi warida, wahya utawi niki hararah. Iku tahruku ngobong apa hararah baqaya ing sisa-sisa pira-pira sing kotor-kotor nang atine dhewek iku. Ya. Takunu kang ana apa baqaya. Sampeyan ngerti baqaya iku kalimat apa? Ngerti ora? Aku mbok ngerti jebule. Ngerti? Baqiyatun baqaya jamak taksir iku mbok sampean bingung. Ya. Baqiyatun baqaya, ya sariyatun saraya, qadiyatun qadaya. Sing paling sering krungu mun qadaya ya. Nah, aku mau kanu jarang krungu mulane mbok ngerti jajal. Jebule temenan, ya. Yang kena ana iku sih ya, ana kaidah nang nahwiyah nang bab jamak taksir, nggih. Sing alfiah ulang esuk kan mlebu alfiah saning esuk ketemu jenenge apa? Jamak taksir. Bete insyaallah ora akeh banget sih 40 tok. Ya, 40 tok nang alfiah sing jamak taksir. Tapi biasane wong iku sukses orane iku nang jamak taksir. Patokane biasane. Nek sampean nang bab jamak taksir kok terus digoda sing jenenge ajnabiyah dan berhasil melewati biasanya lulus. Biyen wong biyen tapi
Nek saiki sih wong anu tembe mondok bae langsung terpikir sing kudungan, beda. Nek biyen ora, tergodanya itu dilalah godaan itu muncul ketika masuk ngaji pas jamak taksir. Ya, pas ngaji jamak taksir. Ya, nek sampean bisa lulus, insyaallah bisa alfiah. Biasane ngono wong biyen. Ya, gari sampean saiki umpama sing alfiah ula 500 isih napa mboten apalane tak ora usah dadak pemahamane. 500 tesih edi lah. Adik kok edi. Isih ora. Maksudnya kan aku arep ngomong ke Yasin jelas ora isih kan rikuh ngono lho. Ya. Lah nek Yasin kan nek puji-pujian senenge sing sallallahu ala Yasin ana jenenge nek ujare. Ya. Ya apa-apa. Yasin maksudnya Kanjeng Nabi kan bentuk kecintaannya karo ngelengke jenenge dhewek ya. Ya di apa usahakan apalane dijogol. Eman-eman kesel lho sampean goleki apalan 1 tekan 500 ya, apa meneh sing wis ngasih 1000 upamane. Jangan kalian samakan yang namanya muhafadzan apalan-apalanmu kaya melek, yakin. Kaya kotorane dhewek. Ya iya, apa yang kita makan langsung menjadi kotoran. Jadi sampean kok ngembarke apa? Apalan-apalanmu kaya makanan. Ya naudzubillah min dzalik. Lah ya sampean mangan metune apa? Mau ilang wis apa terus sampean nek bar buang saja terus goleki meneh. Ndak kan? Apa tahu jajal dikorek-korek klosete ndak tahu kan? Enggak pernah karena dianggap enggak penting. Itu enggak penting. Tapi nek alfiah masa ngono, sudah kalian cari, masukkan ke hati terus dihilangkan begitu saja kan eman-eman ya, jangan sampai ya. Mulane dijogo bar salat ora katengan sedelok. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kalamu wallafun murakkabun mufidu bil waqti maqsamuhu salasatun ismun wa fi'lun wa harfun ja'a lima'na ya, kudu diulang-ulang. Kok bar zuhur mungkin ngimriti alhamdulillahilladzi qad wafaqa lil ilmi khairu khalqihi wa lutuqa engko terus gari bar ngasar. Apalane apa gari ya? Apalane upamane alfaya qala Muhammadun wa ibnu Maliki Ahmadu Rabbillah khairu malik. Bar maghrib apalan jurmiyah Jawa upamane. Bar ngisya apalanmu apa wae iku diulang-ulang ya supaya ora ilang. Jangan kita samakan hafalan-hafalan yang sudah kita hafalkan seperti makanan yang kita konsumsi. Nauzubillah ojo ngasih ya. Iki kudu berpikir dewasa seperti itu. Mergo apa? Engko nek sampean ilmune ora terjaga, lah terus ngesuk juniormu terus kepriwe ngono. Angen-angene ngono. Umpamane sampean dapat ilmu dari 100% kang sing padha mulang sampean mung oleh 20%, ya terus anak seterusnya yang di sini akan dapat berapa persen dari 20% yang kalian dapatkan. Engko ya mburi-mburian ming ngaji wallahu a'lam bishawab. Ngesuk ketemu meneh wallahu a'lam bishawab. Ngesuk meneh lha ora sing disampaike, habis kehabisan sudah ya, dijogo temenan ya. Jadi jangan sampai budaya-budaya di sini kan ada sampai munakosan barang apa ya? Apa kayak Mbak Yuli biar Mbak Yuli apa kayak? Lah itu coba ya jaga. Nyatanya perempuan sudah ada. Ayo dari yang santri putra ya masuk di munakosah kelas alfiah sani sing esuk kabeh munakosah ya mumpung puasa ndonga amin jangan mustajab banget terus sholawat aja kelala ya temenan ya temenan dibuktikan kalian juga ada usaha aja ming oman amin ora gelem usaha ya wes iku mau bakoya mufrate baqiyatun bakoya takunu kang ana apa bakoya iku ala batinil abdi ing atase batine kawula wa ala zahirihi lan ing atase jabane abd. Jadi sisa-sisa yang ada di batin maupun zahir orang yang wirid tadi akan keluar semua ya mulai panas ya wa fiha lan iku tetep ing dalam apa niki wa fi'lan iku tetep ing dalam hararah khairun utawi kebagusan walahalan iku tetep kabeh hararah nafun utai kemanfaatan. Hararahnya ya ada baiknya ya karena apa tadi keluarnya yang enggak baik dari batin maupun zahir semua hilang kan jenenge ana keapian. Lah nek wong wirid kok ora panas ya malah iki ora beres kayane ora nyambung atine ya. Jadi wong wirid normale kudune apa panas karena ada tadi mengeluarkan sisa-sisa yang enggak baik dari
tubuh bagian dalam maupun luar. Ya, luar biasa. Wong mulane nek seneng wirid insyaallah ora pati mriyang ya. Mergo apa? Sing ora apik padha keluar kabeh. Walakin in khosya tetapi ini lamun kuatir sapa azzakir wong sing zikir min ghalabati saking lindihe harara ya. Karena ada kekhawatiran mbok ngasih ora kuat gampangane falyantakil mongko becik pindhah sapa azzakir minadzikri saking zikiran alladzi yadzikir yadhkuru ya kang zikir sapa zakir bihi kelawan alladzi pindah mengendi ila sholati maring maca sholawat karena akan meredam ya panasnya dadi ora banget ya iku hebatnya sholawat bisa meredam sing panas-panas sing mungkin bisa sampai overload apa ya sing kepanasan banget apa jenenge overload apa sing panas kebangetan mulane ana wingi kejadian HP kepanasan banget kobong dicas isi karo connect jan kobong nang dhuwur meja iku kobong ya mergo apa panas karo aktif sisa panas dimasuki daya itu kan panas juga plus karo koneksine itu jadi kalau bisa kalian lagi ngecas HP di mode pesawat atau apa kayak aja online lah intinya seperti itu kejadian ya aku ndelok wingi video ini ya Allah kobong nang dhuwur meja wonge kaget ya pegawe iku wonge kaget HP-ne kobong wis ana apine ya kira-kira bisa digunakan meneh ya ora mesti tuku meneh itu ya nah iya ya wong tuku HP padahal jujut kok ringan temen sementara wong iki nek kon tuku kita kok abot alot kan apa sih padahal kita paling dhuwur lah sing nggo kajian nang kene paling ya 50.000 apa sing 100.000 sing kelas kitab-kitab menganak kan paling seno lah aku bener 1 juta lebih kayak iki HP-ne bojoku aku nyilih ya HP-ne bojoku ya paling 1.3 lah 1.3 bukan 13 juta 1.3 ya 1.3 ini bekas 1.3 yang punya saya bekas juga 1.6 lah iku ketone ringan temen tuh ngono iku kon sedekah mentanggane kon ngisi kotak masjid kena lucu kok ya nah iya lucu banget padahal wong apa ngisi kotak masjid terus membantu wong iku padha karo ndek membawa harta sampai mati ku padha karo ngono ya tapi mbok kepriwe kan ya wis anane ya ala Rasulillah ing atase utusane Allah sallallahu alaihi wasallam kalau tidak membaca sholawat ada juga wirid yang bisa untuk mengurangi kepanasan tadi selain sholawat di sini dikatakan ila qauli la haula wala quwwata illa billah itu insyaallah juga bisa mengurangi kepanasan yang timbul dari karena kita zikir ya nah sing duwe zikiran iki krasa lah krasa ngono rasane jadi nek ora sholawat pindah mong la haula wala quwwata illa billah wiridan apa wae iki kuncine mbok ngasih jebol ya mbok ngasih ra kuat nek wis kira-kira panas banget langsung apa sholawat nek ora sholawat la haula wala quwwata illa billah pengambilan sekarang kitab apa An-Nafaisul Ulwiyah halaman 58 As-salatu ala nabi utawi maca shalawat ala nabi ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku tusilu lumekake apa shalah ila Allah maring Gusti Allah min ghairi syaikhin saking tanpa guru tanpa syekh tanpa guru dengan sholawat itu bisa menyampaikan ke Allah Subhanahu wa taala contoh doa itu yang untuk mendorong jadi doa mau sampai maring Gusti Allah sholawat itu juga pahalanya akan dikirimkan juga sama ya wa zakara lan nutur sapa ba'du ahli haqiqati sebagian ahli hakikat ya ngendikake ngene padha karo al-arifin jane ya wong sing ono tingkatane ana sholata ing satamene sholawat ala nabi ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayangkan setiap kita mendengar asma beliau kita membaca sholat ternyata tanpa terasa ngaji apa
Ngaji apa iki kitab jenenge Shallu alaih. Itu ternyata kita baca salatnya banyak banget jebule. Tapi jadi hitungan banget lho nek sing karo pahala. Dosane ora tau diitung. Ya, sing pahala-pahala senenge dihitungi, Pak. Ya. Mulane nek bisa hal-hal sing apik ora usah pati eling-eling, tapi sing elek-elek. Muhasabah karo sing elek-elek. Ya, kalau bisa sih jangan semua yang itu. Kadang ya ora apa-apa. Normal wong iku ngeling-eling keapian normal, ya. Wa dzakara lan nutur sapa ba'du ahli haqiqati sebagian ahli hakikat anna sholata ing satemene maca sholawat ala nabi ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku tusilu numekaake apa as-shalah ila Allah maring Gusti Allah min ghairi syaikhin saking tanpa guru. Walakin qala lan tetapi ning ngendika sapa al-qutbu ya. Al-qutbi wali kutub jane istilah ya. Iki tulisane ora salah mbok mim kabeh udu ain sing terkenal adalah Al-Alawi tapi Al-Malawi ya kita enggak tahu sih pastinya ya. Ya mungkin tulisan Al-Malawi memang iki mesti Al-Qutbul Malawi tapi jare sing paling populer Al-Alawi jarku. Ya. Mbok pancen iki sing bener wong kurang ngerti ya. Mau dikandake nek orang ngerti aja ngomong ngerti ngono ya. Itu termasuk ilmu juga, termasuk apa jenenge ngomong orang ngerti itu juga ngilmu ya. Ya kurang ngerti lah. Nek nang kene keterangan salah cetak apa piye ono mungkin bisa membantu kita enggak orang ya. Mungkin memang namanya Al-Malawi iki. Ya. Al-Qutbi iku wali kutub iku ya. Nek wali kutub sing paling terkenal yang istilahnya jadi apa kuncine jagat iki ada 4 yang terkenal yaitu Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ya. Terus nek sampean ngirim Fatihah iki maring papat iki wali kutub papat iki ya sapa Ahmad Badawi, Syekh Ahmad Rifai, Abdul Hasan Ali Asyadili 4 deleng wali kutub itu Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Abil Hasan Ali Asyadili 1 Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Abil Hasan Ali Asyadili, Syekh Ahmad Badawi, Syekh Ahmad Rifai itu 4 wali kutub ya wali kutub kirimi Fatihah terus punjeri jagat iki papat iku ya punjeri jagat iki wali ya aku petak catat tinggi ya nang kitab Jawahirul Bukhari tak catat itu beliau yang memberitahu santri-santri waktu itu mana ya ngerti wali kutub itu sapa wae ya masing-masing sih di itunya ada terus biasanya wali-wali terus ono tapi sebagai pusate gampangane papat itu ya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Abdul Hasan Ali Asyadzili, Syekh Ahmad Badawi, Syekh Ahmad Rifai ya 4 itu. Nah. Ngendikane ngene. Innama hadza angin pestine utawi iki jiritu silu ilallah min ghairi syaikhin iku min haitsu annalaha saking sekirane sak temene iku tetep kaduwe as-shalah apa taksiran nglabeti ajiban sing gumunake. Memang dari sisi salatnya itu sesuatu yang bisa taksir atau memberi pengaruh yang sangat ajaib ya. Iku sekang Gusti Allah murni. Jadi karena apa? Kanjeng Nabi iku hamba pilihan, hamba sing dadi kekasih Gusti Allah. Mulane ada keistimewaan khusus senajan wong gampangane tanpa merguru ndek kok gelem maca selawat iku bisa tekan ya. Mergo apa? Sing jenenge selawat iku sesuatu sing bisa ada taksir yang ajaib ya. Fi tanwirul qulubi ing dalem madhangake ati. Wa illa lan namun ora haitsu annalah taksiran ajiban fal wasitatu mongko utahe perantarane atau sing dadi perantaran lil wusuli maring temeka iku la buddha ora karena ora apa min husyaih
Jadi upama tidak ada itu, tidak ada apa, sholat itu ada taksir yang ajaib, maka otomatis seharusnya yang bisa menyampaikan ya harus ada guru. Ya apapun kan, semua yang bisa menyampaikan itu mesti syekh. Sing nidoke syekh. Tapi kalau sholawat tidak, karena dari sisi sholat itu ada taksir yang ajaib, ada penglabutan ya sing ajaib. Sing ku ya sekang Gusti Allah. Ya. Ain di anna sunnatullahi tegese krana sak temene sunah Gusti Allah iku jariyatun lumaku ala annahu ing atase sak temene kelakuan iku la buddha ora kena ora apa minasababi sebab. Jadi sunahnya Allah kan biasanya ngono pancen sing jenenge umpamane si A kok bisa ngerti iki ya mesti mergo mungkin diware nang guru. Tapi kan kadang ada juga mbok sampean tahu krungu ana wong oleh ilmu laduni, tahu krungu? Ada kan? Ilmu laduni kan ndak ada syekhnya kan? Enggak ada, langsung dari Allah. Sehat. Perkara sholawat itu berarti. Ya. Menurut normalnya sunatolik berarti menurut normalnya biasanya adanya mungkin kayak paman jadi bocah pintar itu biasanya ana sebab. Ya, ana sebab. Tapi ana iku termasuk sing apa jenenge sing jenenge ilmu laduni iku biyen bocah Kebumen ya tapi saya wis ninggal isin nom ya bocah Kebumen dhek iku cah wedon lha iku bocah iku nek ngaji ditakoni nang gurune belas ora bisa sama sekali belas ora bisa angel pandai nyantole ya angel. Lah kok satu ketika dia dapat ilmu laduni temenan. Ya, manuk nang sugihan biyen. Oleh ilmu laduni ditakoni bisa jawab. Guru ini penasaran. Dek ditakoki mandan buru-buru mergo sering ora tau bisa wirang-wirung. Nang gurune dilalu pancen ora patek digawe awal sengaja. Ora bisa. Basa sing wis biasane bisa sing pinter-pinter bisa kok ora bisa jajal takok ke. Bisa begitu. Bisa tes mana sih manjan angel meneh sing cara normal mesti biasanya saya kira tahu bisa belas atau bisa tanya yang biasa ora bisa kabeh bisa meneh laduni temenan ya sing ngendika iku gurune ya bocah iku oleh ilmu laduni kok dilala ladunine ming sedina sewengi lho sayange Masya Allah oleh ilmu laduni sedina sewengi ya itu kan tanpa syekh berarti ya tanpa syekh biasanya berapa bisa kok ora bisa. Orang percaya dengan juga, dan kok dilalah bisa main tapi sedina sewengi hari berikutnya dia tidak bisa lagi normal lagi kayak biasanya. Ya Allah dilalah ya. Tapi kan ana sing sampean ngerti kaya apa wong-wong sing gampangane ora tau ngaji tapi ternyata ujug-ujug kaya wong pinter bisa mulang ya. Kaya termasuk sing apa jenenge ngumpulke kitab Irsyadus Sari kumpulan kitab karya Syekh Hasyim Asy'ari. Beliau kan termasuk buyut apa ya asman sapa Isom sapa ya Gus Isom lah terkenal Gus Isom itu terkenal oleh laduni Gus Isom itu tau ngerti Irsyadus Sari sing sene kumpulan kitab Syekh Hasyim Asy'ari wis ana maknane regane siki 200 pira ya 200 wingi adikku tembe tuku nek aku pas tuku isih 170 170 aku waktu isih malah isi piro, pokoknya orang ngasih 200 lah. Adikku ini tuku 200 piro loh. Irsyadus Sari segini kumpulan karya Syekh Hasyim Asy'ari wis dimaknani sisa. Jumlah kitabnya 19 piro. Sebenarnya gede kanten. Ya dituku wong NU tuku bae ya. Adol tanah kuburan kok piye menjajah. Enggak kitab. Ya Irsyadus Sari tuku bae. Ya 200 piro lah. Lah harga-harga seperti itu bisa naik itu karena banyak permintaan biasa. Ya. Terus apa golek kitab semono akeh karya satu orang yang kebetulan kita tahu beliau tokoh, beliau wali, beliau wis pokoke wong NU nganggepe top banget wis genah ya jajal tuku duwe wis ana maknane iki wis dibantu ora kerepotan ya. Aku tuku pas biyen launching pertama wis tuku baru karo flash disk dulu saya pertama muncul flash disk harganya waktu itu masih 90.000 bukan 160.000
flash disk cuma 2 GB. Pertama muncul dulu, saya beli di Jogja itu 2 GB berapa? 160. Saya beli saiki kok 2 GB piro? 20.000 ya Allah. Ya rapot tapi awet banget kan saya kisi 2005 sampai sekarang masih bisa dipakai. Wah, nah nek produk asli sing yen ngono iku awet-awet banget. Tekan saya kisi ya. Jadi alhamdulillah isi bisa digunakan sampai sekarang. Warna hijau ya. Jadi sampean ngerti tulis jenenge kitab Irsyadus Sari kumpulan karya-karya Syekh Hasyim Asy'ari sing ngumpulke beliau cucu apa putu apa buyut tuh. Ini buyut tuh ya. Buyute apa cucu lah pokoke isi keturunannya sekang Syekh Hasyim Asy'ari sing terkenal duwe ilmu laduni ya. Terus meneh ana isi dulure ponakanku juga sing nang Pasuruan iku terkenal oleh ilmu laduni. Wingi pas mulut mulut tahun 2020 kayaknya 2020 ngaji nang Selarang Sugihan ilmu laduni ngajine nganggo blangkon ya luar biasa itu ilmu laduni ya terkenal itu ya terkenal oleh ilmu laduni ya aku kepengen ya oleh ilmu laduni ya pinter karo bedhewek sekang pangeran langsung ya nah, apa bisa sih ilmu laduni diraih dengan usaha? Lah kadang kan kepengen ngerti ngono. Nek cara nyong secara pribadi enak ana usaha sing keton. Ana usaha sing keton terus belajar sing temenanan ora ujug tek pinter ngono ya. Mergo arep kepriwe nek cara golek ilmu lurung ilmu itu sing paling apik seperti anjuran yang ada di Taklimul Muta'allim ya waquli zamanin kudu suwe mangsa ya. Iku sing paling apik. Dan mulai dino apa ya anugerah kok anugerah sekang pangeran ora kabeh wong bisa oleh ya lha iku nyatane nek cara ditirakati apa bisa digolek ilmu laduni kayane ora lho ngono iku nyatane bocah ya ora tirakat kok sing otakane walaupun ora mung sedina sewengi tapi kan lumayan bisa merasakan oleh ilmu laduni nggih wes kembali lagi bahwa aslinya sebenarnya sing secara normal ya sunnatullah sing jenenge wong bisa ngene ya mesti ana sebabe lah merguru umpamane ya dadi nek umpamane ana wong ujug-ujug apa jenenge oleh taksir sing ajaib mergo salat iku memang anugerah sekang Gusti Allah kaya ladune iku ya wa kama annat tawalud dalan kaya oleh sak temene tawalud iku apa jenenge nglairke beranak pinak iku lho al haqiqiyah sing bangsa hakiki iku layak sulu sekang waladun dianut wazan tafa'ala ya tafa'alu tafa'ulan tawalada ya tawaladu tawaludan iku ora bisa hasil apa tawalud bila wasitatil walidi kelawan tanpa perantaraan wong tua sunatullah kan kayak gitu orang bisa punya anak logikanya harus ada orang tua ono nikah disit ya kadzalika iku kaya mengkono-mengkono yaksulu bila wasitatil walid at-tawaludu utawi duwe anak gampangane al maknawi sing bangsa maknawi iku sing hak apa langsung sekang Gusti Allah nyatane Nabi Adam ana sing tumon KTP Nabi Adam orang tua namanya enggak ada mbok lah iya kanjeng Nabi Adam umpamane ana KTP-ne ana ora orang tuanya siapa? Ya kakak sing ana sebutan orang tuane kakane Nabi Adam kira-kira wong bapake sapa ibune sapa jajal. Enggak ada. Ya. Tawalud itu harus ada orang tua. Contoh lagi kalau binatang ontaknya Nabi Soleh jajal aku takon. Biunge atau induk jantannya dan betinanya dari mana coba? Loh ontaknya Nabi Soleh kan keluarnya dari batu. Ayo, keluarnya dari batu. Coba takon. Nah sampean kan mungkin ngerti kene duwe ternak ayam apa entok ya nang kana. Lah kan mestine utuh mesti ana bibit wadane ana sing lanang utuh cabang sing anu. Lah ana jagone, ana genah. Normale kudune ngono. Tapi nyatane kaya mau ontaknya Nabi Soleh keluarnya dari batu. Wih, lah iya ngono iku lho. Ya. Jadi aja kaget.
Mosok sholawat tanpa syekh bisa ana hasil sing ketok, iku gelas kang pangeran. Ya, senang nafsu. Ya. Jadi kaget itu penggambarannya seperti itu. Jadi men gampang dipaham jan. Jadi sampean ora terus kok bisa isin duwe pikiran kok bisa sholawat tanpa guru? Bisa tumeka wis kepriye? Nah iku dijelaske, ya. Husuluhu kang utawi hasil tawalud iku bi ghairi mursyidin kelawan tanpa mursyid sing nuduhake guru dalam tarekah itu istilah mursyid, ya. Iku muta'adzirun angel. Jadi mesti tawalud, ya. Yang secara normal kan harusnya ada mursyid tadi, ya. Kalau tawalud dari sisi doa itu harus ada mursyidnya. Tanpa guru sulit untuk bisa hasil, ya. Tapi sekali lagi kan ada tawalud yang maknawi. Maknawi itu memang istilahnya anugerah langsung saking Gusti Allah, ya. Kalau ketika sebagian ulama titik loro, kan makalah ini terkenal banget. Man la syaikha fa syaikhuhu syaikha. Lah, terus kalau ditanyakan, lah kalau orang berguru di internet, terus gurunya siapa? Coba. Kadang kan ya paling kita harus masuk ke atau menjelajah ke alamat-alamat yang bisa dipertanggungjawabkan. Contoh, kalau kita sebagai warga NU harusnya kalau mau itu masuk ke website NU online. Jangan masuk sembarangan. Oleh jawaban-jawaban sing mungkin sampean akeh masalah fikih, masalah tauhid atau masalah apa, kalian masuk ke websitenya NU online, jangan ke yang lain, ya. Dari aman loh, maksudnya kadang kan kita nggak begitu paham banget, ya, nggak begitu paham banget. Ini apa jenenge Ahlussunnah wal Jamaah ini bukan ini ya mambu-mambu Ahlussunnah wal Jamaah. Kadang kita kesulitan di situ. Sing insyaallah bisa dipercaya, ya. Website NU sudah ada sendiri, ya. NU online itu jajal masuk ke situ. Butuh apa masuk dulu, ya. Manutai sapane wong la syekh kang ora ana guru iku maujud. Fa syekhuhum mongko te gurune man iku asyaitan setan. Iku sing kadang wong sing kadang gengsi nek ora iso jawab. Ku akhirnya wong mau jawab dengan apa hawa nafsune dhewek, ya. Makanya bener wong ora ngerti kaya mau dikandake ngomong barang ngerti atau kasih istilahnya apa jenenge kesempatan untuk yang bertanya biar ada harapan dengan kamu menjawab kursilah yang tak takon, ya. Kan seneng. Nah, berpenjawab berkepanjangan ngerti temenan dan tidak mau mencarikan, ya ngombe ra ngerti. Tapi hati-hati, sekali lagi, wong nglakoni apa wae tanpa guru, iku gurune setan. Nek gurune setan mesti marbut, anu wis mesti. Wa qala dika sapa ad-Daqqa, Imam ad-Daqqa, kalau bahasa Mesir Daggad biasanya. Qaf dibaca G. As-Sagga, As-Sagga, As-Saqqaf jane asline. Ya. Titik loro. Asy-syajaratu utawi wit allati ya syajarah tambutu kang tukul apa syajarah binafsiha kelawan awak dhewe allati iku latus miru ora ngewahake apa syajarah. Biasanya pepohonan yang tumbuh secara sendiri, ya, tumbuh sendiri itu biasanya enggak berbuah. Umpama pun berbuah, wa idza asmarat lan nalikane berbuah, mama sampun teng toyane, mamas dukani ibu lho, mas, mamas ampun teng toyak moh, mamas mboten parang teng ibu wingi kok, wingi dados mandan anget moh. Wa idza asmarat lan tatkalane ngewahake atau wah apa syajarah, umpamanya saja tetep fa inna samroha mongko sak temene buahe syajarah iku bi ghairi lazzatin kelawan tanpa lezat. Lazah itu bahasa Indonesia lezat, bingung, menerangi.
buah yang tumbuh dengan sendirinya itu biasanya nggak begitu, pohon yang tumbuh dengan sendirinya biasanya nggak berbuah. Umpama pun berbuah biasanya buahnya nggak begitu enak. Ya ora ya gare buktikan. Tapi kalau ana wit gandul nang kono woh dewek lho, tapi legi lho. Tapi legine ya ora selezat sing kaya apa jenenge sing didol nang pasar. Isi tetep pancen bener. Bener ya. Waqala lan dika sapa al-Imam As-Satibi, Imam As-Satibi wa Sanusi lan Imam As-Sanusi bi khusuli thawabia kalawan hasile pahalane sholawat lil musolli kadhe wong kang maca sholawat walau qasada senajan nejo sapa musolli arya ing pamer walaupun dia memang ada unsur pamer itu ngendikane al-Imam Satibi karo Imam Sanusi tetap oleh pahala. Ya genah mergo apa? Sholawat iku ora ana sing bisa membatalkan pahalane, diterimane ora ana sing bisa membatalkan. Ya. Walakin haqqaqa la tetapi nyatakake sapa al-allamatu al-amir wong sing banget ngalime jenenge al-amir ngendikane ngene nyatakake ngene menyatakan annalaha sak temene ing sak temene ing ya dadi maf'ule haqqaqa annalaha ing sak temene iku kaduwe as-shalah jihataini apa jihad loro arah loro anna laha didahulukan jihataini sebagai isimnya diakhirkan yang menurut bait Alfiyah ya istilah kuat kalau dingkluk wa ra'idza tartiba illa fil ladzi kalaita fiha au huna ghairal badhi neruskan kepenak ghairal kemening kan ghairal dari badhi ya jadi yang boleh seperti wa ra'idza tartiba illa fil ladzi seperti ini artinya khabarnya yang berupa jar majrur atau dzaraf madzruf itu yang boleh mendahului isimnya aturannya seperti itu. Mulai tetap jihata ini nasab nganggo ya mergo isim tasniyah ya. Wa amal ya ufatakum alamatan lin nasbi fit tasniyati wal jam'i ya. Mulane nasab ya. Mergo dadi isimnya ana tapi diakhirkan. Fa min jihatil qadri mongko saking arah kira-kira al-wasil sing numekake sing tumeka ya kena lahu maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fahada mongko utawi iki artinya jihadil qadri wasilahu hadza iku la syakka ora ana ragu-ragu iku mujud fi usulihi ing dalem tumekane apa ya usulihi tumekane hadza ya tumekane hadza jane isine sholawat iku jane ya. Jadi tidak ada keraguan pasti itu sampai kepada Kanjeng Nabi karena memang sudah jelas ya orang yang bersolat pasti akan disampaikan kepada Kanjeng Nabi. Orang penting paham ora paham cara iku ya. Nah itu dari sisi sampai kepada Rasul sholawat tadi. Tapi kalau sampai atau istilah wong sing maca salat oleh balasane iku piye? Wa min jihadil qadri lan saking arai kira-kira Allah silikam tumeka lil musolli kate wong sing maca sholawat iku padha apa? Faka baqiyatil amali mongko kaya sekarine pira-pira ngamal. Ya sampainya kepada yang membaca sholawat iku padha karo ngamal-ngamal liyane. Artinya piye la sawaba. Ora ana pahala iku mujud illa bil ikhlas kejaba kelawan ikhlas. Iku ternyata ke Kanjeng Nabinya mesti sampai cuman yang membaca sholawat iku mbok ya sampai orangnya. Jadi ikhlas tetap penting dalam sholawat ya senajan mau dengan katakanlah ada unsur riya lah ya itu tetap di sini kalau kita lihat intinya ya tetap arep opo wae ngamal sing paling bisa memastikan kita mendapat manfaat itu mestinya ikhlas tetap ikhlas ya nanti ya mungkin kadar sholawat tadi sampai ke orang yang membaca sholat itu sama seperti amal-amal yang lain artinya tetap tidak ada pahala kecuali dengan ikhlas ya li umumi thalabil ikhlasi karena umumi tuntutan ikhlas fi kulli ibadatin ing dalam sekabehane ibadah wa dzammi dziddihi lan nyela mencela najat maidu sewalike ikhlas fil kulli ing dalam sekabehane ibadah. Kalau tadi disebutkan di awal fi kulli ibadatin ya terus di belakang fil kulli ya artinya al itu
pengganti dari kata ibadah. Mulane jenenge al takrif al simarake isim nakirah dadi makrifat sadisuha khamisuha ma'arrafun bi harfi al. Ya, maka ada al dan tidak itu sangat penting sekali dalam bacaan bahasa Arab. Menentukan makna makrifat dan nakirah termasuk. Edan hale maneh ya. Karena tuntutan untuk ikhlas kan dalam hal ibadah itu secara umum. Berarti dan istilah juga mencela sebaliknya, artinya yang tidak ikhlas pada semua ibadah. Tidak ada istilah pengecualian kecuali sholawat, tidak ada itu. Ya. Pengambilan sekarang kitab Bahjatul Wasail bi Syarhi Masail halaman 2 sampai 3. Ya. Bahjatul Wasail si akeh sing duwe. Mbok nek saiki pada duwe bahasane kembing ngerti malah ya. Ya wis lah sing penting sampean nek duwe kitab diopeni, aja ngasih sesuk sampean dhewe wis mondok pira 12 taun nggawa kitab Bali malah apa jenenge orang sing digawa kok malah Bali blas ora ana sing digawa. Akeh sing ngono iku ya Allah. Ya, zaman-zaman akhir wis akeh ya. Masih pondoke sesek karo kitab. Akhire pondok inisiatif harus diwehke kono-kono jebule padha wae ora ono sing gelem, akhire mbakar kitab bersama-sama. Kitab dibakari ku ya Allah. Aduh, jangan kita bisa apik-apik ditinggali nang alumni-alumni. Ya. Nang kene ya. Ya ngesuk ya dol, pamane kira-kira nang kene wis ngesek-ngesek wae kertas gawe balik. Ngono ngomong dol apa sih kitabku? Nah. Ora kayane ya ora. Nek kabeh kang pesantren ya ora. Ya sing ini ditata rapi nang omah. Ya. Terus disoki kapur baru, sapa disoki sesuatu sing marake ora direngeti ngono. Ya. As-salatu utawi maca selawat ala nabi ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku la yustaratu ora disyaratake fiha ing dalem as-shalah apa hudurul qalbi hadiri ati. Ya tetap kita jangan mengabaikan tadi ya, yang ikhlas. Ana wong ikhlas itu atine biasanya tetap hadir ya. Memang tidak ada syarat, cuman nilai mesti ada nilai lah ya, nilai dan hasil yang dirasakan yang benar. Jadi pamane sampean nang keapian itu bandingke sing paling apik modelnya ngono. Dalam hal kebaikan jangan sampai kita membandingkan dengan yang paling rendah. No. Lah iya. Terus yang penting kan sholawat arep ikhlas apa ora? Jangan kayak gitu ya. Tetap ya. Ana arep ngerti atau ora, kalian berusaha yang lebih baik ya. Pamane sampeyan wis mlebu kelas Alfiyah ula pamane. Lah, kowe siapa piro? Aku tembang apal 3. Ya Allah, wis ngesuk mlebu Alfiyah kan kok tembe 3. Daripada kae malah mukadimah. Itu loh, ojo ya. Bandingkan dengan yang di atasnya lagi. Lho kowe malah ya. Sing Alfiyah ula wis ana sing daiyah. Loro ya. Riyan karo sapa? Aku ngerti Rian nang Adiraja ya. Jebule yang kancaku sing sering mengene kan, kancaku sing sering mengene iku ngomong, "Gus, Rian tengene kula jenengan tepang." Ya kenal banget lah, ya kenal banget. Kula tes jajal Alfiyah ya mbok hati-hati. Wane dakian dites temenan. Dites nang wonge. Jere kula sih ketok Gus, anu jajal kula mandan tahu krungu teng Alfiyah munene ngene terus pripun nggih mandan kesupen cara tes ya tes saged Pak saged kula yakin saged ya sampai saya ngomong kayak gitu ya terus niku kula tes tunggal niku terus tak tes malih wingi cerita ketemu nang kono pas apa pitung dino bukan pas hari ninggali kakangku ya aku ngono cerita untung dudu Yasin nek ngomong Yasin aku bingung ya wong siki kok tembe 499 kok 500 aku kuwatir kok dites pas nomor 500 bet yang ke 500 kuwatir nek wis 499 kan mending lah isi siji ya aku kuwatir kok dites ke sing nek riyen kayane 500 wis lah ya ono sing wis kelalen juga ya
Alhamdulillah. Jebule nang kono dites lho. Ya, aja sembarang ora kon bantu tok jebule. Ya, orang bantu mushola tok atau masjid tok dites ternyata. Ya. Aku tembe ngerti ini ya gara-gara dikirimi iku dijak ngobrol. Wala ma'rifatu makna alam orang ngawerui maknane sholawat ya. Ya sedikit-sedikit lah sampean berusaha mengerti cak pondok beda lah harusnya dengan yang bukan anak pondok ya. Umpamane Allahumma sholli sholatan kamilah wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhalu bil qulub wa tanfariju bil qurab. Manane wallahu a'lam. Ojo ngono cak pondok. Kalau yang sana-sana monggo, tapi kalau anak pondok kalau bisa tahu ya, jangan sampai sama seperti yang bukan dari pondok. Usahakan maksudnya ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi. Mana apa? Wallahu a'lam. Insyaallah semua cak pondok kudu ngerti minimal. Udah orang kaya kejadian kacaku apa hadroan mau kali insa'altum an-nabi kok fahuwa syaitanur rajim. Mataku nabi ku kok setan itu kepriwe, ternyata dia nggak paham maknanya, dilalah kelalen bacanya beluncat gitu loh. Harusnya kan insa'altum an-nabi fahuwa insanun nawir. Teks berikutnya kan insa'altum an aduwi fahuwa syaitanur rajim. Berarti dia belecak. Itu orang paham juga. Enak itu. Itu ada pengertian ngawur banget. Masa nabiku adalah lalu belecak bosok insa'altum an ilahi fahuwa insanun. Antum kebelecak tuh. Yang pertama judulnya nang loro, yang kedua judulnya yang ketiga. Lah terus basa setan kok sing urute mung Gusti Allah kepriwe lho. Musuhku kok malah sing dadi apa? Gusti Allah kudu kepriwe ya Allah Gusti. Penting ya ngerti maknane ku penting ya. Penting banget. Pokoknya sampean dadi cabana nek bisa sing temenanan lah. Istiqomah karo sadar kalau kalian itu anak pondok lagi golek ilmu. Sing jeneng golek nek urung ketemu ya aja mandek ngono. Aja terus putus asa ya aja. Wis pokoke semangat bae. Mbak sampean merasa aku lah dedul banget tuh ngaji seprana seprene ora paham-paham. Wes Gusti Allah itu eman karo hambane. Sampai Kanjeng Nabi kon ngendikake manjada wajada. Wis temenan bae. Sapa ngerti dilalah kok pasar mukim tembe kebuka hati ya. Ya kira-kira 100 tahun lah mungkin mbok menawane. Ojo putus asa pokoknya ya, jangan sampai putus harapan. Pokoknya semangat terus ya, semangat sholawat juga insyaallah. Dengan sholawat pikiran kita jadi lebih mudah untuk menerima ilmu Gusti Allah. Kala ngendika sapa kala teman-teman ngendika sapa al-akabir biro-biro penggedene ulama al-akhyaru kang biro-biro dipilih ngendikane ngene titik loro. Inna syakhsa sak temene wong suwiji iku la yusabu ora diganjar sapa syakhs ala zikri ing atase zikir illa idza arafa kejaba tetkalane ngerti sapa syakhs maknahu ing maknane zikir. Ngendikane iki ya, gedhe-gedhe ulama terpilih mengatakan orang yang berzikir dan dia tidak tahu makna dari zikir yang dia zikirkan, dia tidak akan dapat pahala. Ayo, sampai paham Quran apa zikir, ya? Lah iya, kalau laki-laki ajrni kan, ngerti mana ora? Bu, ya. Tapi ada kalau niatan untuk berusaha ngerti maknanya ya insya Allah saya oleh pahala, insya Allah usaha ya. Wastahdara bulan amring ngadirake sapa syakhs ing zikir. Di samping tahu makna juga dia menghadirkan. Walau ijmalan senajan iku mung ijmal secara global tok ya. Ada pengecualian ma'adal Qur'ana bisa ya, cara macane langsung diarani mustasna bi ada. Kan ana wal mustasna
bi khala wa ada wa hasya yajuzu nasbuhu wa jarruhu. Disebutkan ya. Ya. Kalau ada manya ya, ada ma di depan itu bacaan Al-Qur'an. Nah, cara bacanya seperti itu. Kalau tanpa ma dibaca jar. Ciri. Ma'al Qur'ana nek kegampangan maknane sakliyane Al-Qur'an. Jadi kalau Al-Qur'an walaupun kita tidak paham tetap ada pahalanya. Yang kedua wassalatu wassalama lan bacaan sholawat salam ala nabi ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-mukhtari kang den pilih. Pengambilan sekarang kita pokok syarah Sulamul Munajat Shahifah 24 atau 34. Aku jane nggo kacamata mandan tulisannya loro. Tulisannya loro ning diadoke ngene mandan keton. Plus sih kalau yang sudah umur 40 lebih itu plus ya. Jadi nah ngene keton genah tapi ndeleng sampean tak keton ngono. Sampean niku loro ya. Sing siji kaya Syahrukan, sijine kaya asli sampean. Lah ya nek kacamata ra keton sampean tapi keton tulisane ya. Nek orang kacamata tulisannya kaya loro tapi ya isih bisa diraba-raba. Bacaan bulan ki 23 apa 30 24 34. Tulisannya double, nek Senin double. Jadi kaya telu. Ya. Halo sampean sekan isin nom masuk lah ya. Pada saatnya nanti kalian ya ora ndongake biasa iku wis kaya apa jadi jalan hidup manusia memang kayak gitu. Kalau 40 lebih ya itu biasanya mengalami plus bukan min loh, nek min kan istilah penyakit. Ya, penyakit. Ya, kalau plus itu apa? Ya kekurangan cuman istilah kaya dudu penyakit lah, ya. Nanti orang akan kembali normal lagi biasanya di usia 70-an. 70 akan kembali normal lagi. Hebat ya. Pangeran bisa bareng ngono iku. Ya. Ya men bakul kacamata payu wong Jawa iku nganuke profesi kabeh wong ya dilala mesti dilala ana ikune kabeh. Ana sangkut paute karo Gusti Allah paring ana wong oleh plus sembarang iku. Ya. Nah, lucu. Lah ya ana matahari panas banget, alhamdulillah bakul es lari. Sing ngono dipahami. Jadi kabeh ku ana manfaate, ada kaitannya semua. Ya. Lah ya ana wadon haid ternyata supaya bakul pempes payu kan. Ya. Lah ya ana orang-orang malas seperti orang sekarang, alhamdulillah pempes anak-anak asli itu dadi payu juga enggak. Biyen ya Allah aku kelingan sacilik-cilik biyen niku. Ya Allah, nang sholat kadang kejebes ngompol. Ya, nang omahe tanggane ngompol wis repot kabeh. Saiki mulane cara tak pikir, tak angen-angen dhewek, bener lho. Berkah semakin kesini semakin hilang. Duit iku terutama. Nyatane lah wong enggane oleh duit kok nggo tuku pempes. Itu kan berkah mana coba. Ya, cara dipikir kayak dibuang tok lho maksudnya. Ya tetep kaya ana berkah nyatane bisa njaga ora najis tempat-tempat sing dienggo dolanan udah cilik-cilik mau ya. Berkah paling iku. Tapi segera kan duitnya kebuang ya. Ana sampean tuku pempes terus bisa balik meneh duitnya kan ora ya. Wis pokoke kabeh ana dalane lah, nggih, ana dalane. Jadi intine wong urip nang donya iku ya kabeh saling lah, saling. Lan kadang aku bingung. Ana wong diwehi nang Gusti Allah profesi sing ketone ora kebutuhan sehari-hari kok ya dilala ana bae ya. Dilala ana wong kuncine ilang tukang kunci cara dipikir ngono. Nggo istilah penguripan keluarga ora masuk akal mbok. Lah ya apa kabeh wong tiap hari apa meneh kan kunci kan sekupe perak lah. Ora mungkin ana wong tukang dandan kunci kon dandani nang Jakarta ngono ketone ban sekangkene lho ahli kunci dandani Jakarta ketone piye lho ya. Skupnya kan paling kabupaten lah atau 2 kabupaten ya mungkin. Tapi alhamdulillah swingi oleh keponakane nyong ya iku ahli kunci. Dilala dikon apa dandani kunci nang Tegalrejo malah pondoke. Dilala. Nah, kowe Tegalrejo. Nggih kok. Loh, lah kok priwe? Ya ceritane dawa lara sate cerita nang kene nyong Palen juga ceritane. Ya, jangan Tegalrejo nang pondoke ahli kunci lah. Nah Tegalrejo ora ono cara diangen-angen. Kuwi sing rezeki. Aku bingung. Iku bocah, jangan anu ngapa murni sekang kunci. Kudu kebutuhan sehari-hari. Lah kok bisa Gusti Allah paring rezekine ya ono bae lho. Ya. Nah, engko nek wonge ngaji iki dilala wonge seneng ngaji sih.
Mulane tak rekam-rekam iki termasuk iku alhamdulillah isih seneng ngaji. Melu kitab ngaji pun dilarang. Ya. Wingi apa melu kitab loro. Kitab sing dikaji nang Subian tapi sing nang kene dilalah aku wingi urung takon dilalah. Ya. Urung takon lagi ya mesti njaluk juga. Ya. Muli dene yo disebut-sebut. Ngaji nang omah. Ya. Mergo wis duwe keluarga arep melu nang pondok iku mbok. Ya. Hariku. Artinya dengan media-media seperti ini ternyata bisa membantu orang-orang yang mungkin isi kepengen banget ngaji ternyata ya alhamdulillah. Sudah setengah ya baru 5 kali pertemuan berarti 10 dina khatam ketone lha separuh lah ya pas nah berarti 5 dina meneh ya 5 dina tapi kan Senin Selasa aku nang Sugihan ya, berarti ki ana 5 dina berarti insyaallah Kemis khotam ngono ya. Kemis ngesu. Bukan Kemis. Ini kan Kamis ya. Iya, bukan Kemis sekarang, Kemis besok mbok. Ya. Alat khotam tanggal kuwi serapopol. Sing penting paham. Nah, khotam pentingnya paham. Ya. Nek wong biyen tak ora begitu mementingkan khotam kenapa? Karena orang dulu itu ngaji seprapat prasasat tamat. Duwe jargon ngono iku. Ya mergo apa? Ulama-ulama temenan sing berkah paling satrine temenan. Nah nek kelasnya bingung tok ya. Ya, bingung loh, bingung. Wong saya sendiri yang waktu ngaji nek ora diterangke merasa ndak mudeng, mulane kok terus sampe ngaji nang kok seprapat prasasat tamatnya bingung yang ngomong bingung. Bingung dhewek ngomong dhewek nek ora diterangke ora paham. Ya. Nah iya kok. Nek kitab Sulamun Najat gajah nggih, mangkene dikaji mboten? Ya, itu syarah Sulamun Najat halaman 24. Aku biar ngaji Sulamun Najat SSD. Ya, SSD ngaji nang Mbak Kayu nih, orang nang Mbak Kayu bisa mulang Sulamun Najat. Ya mergo tekun. Aku ngajine orang nang bapak, nang Mbak Kayuku sing wis sedo aku. Ya, wis sedo. Paling gasik sedane. Ya. Setelah apa jenenge bapak sedo terus Mbak Kayuku iku urutan. Ya. Sedo. Tapi terkenal sampai anu kadar wis sedo kan cerita apike gak masalah, aja ngasih cerita eleke umpama nama eleke, aja cerita eleke. Beliau kan mondok nang Al-Falah ngerti. Wong Kiai Sobri kan duwe garwa nang Karang Jengkol kan ngerti kok. Nah, Kiai Sobri mondok nang Kiai Sobri. Di sana sampai ya. Di sana sampai apa? Sampai sering kon badali Kiai Sobri nek ngaji, padahal wedon. Nah iya, pokoknya kalau bisa sebagai perempuan punya jargon, saya jangan sampai kalah dengan laki-laki. Walaupun secara otak memang sebenarnya kalah dan ya, tapi tetap. Dan itu terbukti kok sekarang banyak tokoh-tokoh wanita yang cerdasnya luar biasa. Ya ngalah ke wong lanang-lanang itu. Kala ngendika sapa Sayyidi Abdul Wahhab Sayyid Tuan larekune Abdul Wahhab Asy-Sya'rani fi tarjamati Sayyidi Abil Mawahib Asy-Syadzili ing dalem tarjamahe Sayyidi atau Sidi Budi Somacane Abil Mawahib Asy-Syadzili rahimahu muga melasi ing Abdul Wahhab sapa Allah Gusti Allah. Kala ngendika sapa Abdul Mawahib titik loro Ra'aitu ngimpi sapa ingsun weruh sapa ingsun dalam tidur Sayyidal Mursalina ing bendarane para utusan sallallahu alaihi wasallam iku Kanjeng Nabi. Faqultu mongko matur sapa ingsun ya Rasulullah duh utusane Allah salatullahi utawi sholawate Gusti Allah asron kelawan 10 iku liman kadhe wong salat kang maca sholawat sapa man alaika ing atase panjenengan marratan kelawan ambalan wahidatan kang sepisan. Jadi niku turene Gusti Allah bales sholawat ping 10 kanggene tiyang ingkang mau sholawat dhateng panjenengan sepindah. Niku hal zalika ana ta utahe mengkono-mengkono sholatullah asron dan seterusnya mau iku liman kadhe wong kana kang ana sapa man iku hadirul qalbi hadir atine niku kanggene tiyang sing atine kudur napa mboten niku napa khusus sing kudur-kudur tok jelas dijawab qala jawab sapa Kanjeng Nabi la atine ra kudur pun iku Gusti Allah balas 10 kali lipat
banget hebatnya sholawat anugerah sekang pangeran. Bal huwa balik utawi zalika iku likulli musallin kadhe saben-saben wong kang maca sholawat alayya ing atase ingsun walau ghafilan senajan iku wong kang lali. Ya. Apal ya, walau ghafilan. Ghafilan kok ujug-ujug nasab bete. Wa yahdifunaha wa yubqunal khabar wa ba'dain walau katsiran tahan. Jadi apa jenenge buang kana sak isine namung isihke ya, namung isihke khabar iku mau bete ngono. Ya wa yahdifunaha wa yubquna bukan wa yaquna bacanya wa yubquna. Fayutihi mongko paring hu ing kulli musallin sapa Allah Gusti Allah amsalal jibali ing pira-pira padane pira-pira gunung. Jadi gede banget ya peparinge Gusti Allah. Lah wong salat pisan be diwahi 10 kali lipat. Minal malaikati saking malaikat dan kang padha ndonga sapa malaikat lahu kanggone kulli musallin wa tastaghfiru lan nyuwunke ngapura sapa malaikat lahu kadhe musallin. Jadi walaupun malaikat dianggap muannas itu bukan karena menunjukkan malaikat itu berjenis kelamin perempuan, bukan nggih. Memang secara lafal muannas ngono, ya. Padha karo Allahu kok lahu ora laha Gusti Allah itu bukan masalah apa laki-laki atau perempuan, tapi secara lafal Allah itu muzakkar ngono. Nggih, mbok keliru malaikat hadin dibule, ya. Fa amma idza kana mangko kalane ana sapa mestine kulo musallin atau man nek nang arepe kan man hal zalika liman ya kulo musallin padha karo man jan ora apa-apa iku hadral qalbi hadir atine fiha ing dalam sholawat fala ya'lamu mongko ora ngerti sawab zalika ing pahalane mengkono-mengkono bacaan sholawat sing hadir atine mestine ngono ya. Wong maca salat hadir atine itu ndak ada yang tahu pahalanya illallahu kejaba Gusti Allah taala. Sapa illallahu kejaba Gusti Allah taala ya dadi fa'il lafal ya'lamu istilah mustasna bi illah jatuh setelah kalam naqis ain kana kalamu naqison kana ala hasabil awamili ya iku jurumnya nek intine mesti sampe hafal banget lah. Alfia apa mana di luar kepala sampai raketon ya bintah wis rampung apa pengendikane Sayyidi Abdul Wahhab nanggon kita pokok Jarahul Masakin Shahifah 47 jame si jalan ya 10 menit meneh al-babus sabi'u utawi bab asabi'u kang kaping 7 ya usahakan umpamane apa sing wis biasa bisa istiqomah ngaji istiqomah walaupun nang tempat ngaji karo ngantuk turu bareng gak apa-apa wis pokoke istiqomah latihan istiqomah dhisik lah ya jadi istiqomah nang hal apik ya walaupun berat mungkin dalam apa menjalani karena memang ngaji kok rong jam mbok ya semenit kita timbang-timbang saja karo hal-hal sing ora pati bermanfaat kita kadang kuat sampai berjam-jam yakin wis umpamane sampean delok film kekinian umpamane Rambo sing anyar wis tau delok Rambo sing kan nganggo brand atau sing udure mbone tok dalang bukan Rambo lho sing nggowo kene apa istilah apa pelurune kan wakas banget itu ya atau sing film animasi kekinian kan itu durasinya kan jam-jaman itu kadang kita keseringan sendiri bebek lah ya umpamane sampe lagi nonton ana wong ngadeg nang ngarep ya nutupi lah ya kita kembalikan ke hal-hal yang seperti itu coba kita menghilangkan waktu dengan istilah ringan banget dan itu kayaknya setelah selesai sudah tidak ada manfaatnya sama sekali jangan nang iya ya tidak ada manfaatnya ya usah tak tekadi lawan itu cara nglawane ngono lawan hawa nafsu wis ora apa-apa ya bokongku tepos ora masalah sing penting yang oleh manfaat oleh berkah ngaji oleh berkah bulan Ramadan oleh berkah apa Kanjeng Nabi iki kan lagi bahas salat maring Kanjeng Nabi ngono carane
Nek ora jan ana abot-abot temen lha 2 jam jagung rungokna tok ya. Rungokna tok ya nek oleh ngopi. Nah ngopi oleh ya. Lah iya awan-awan ngene iki ngopi ya batal kabeh. Ya. Heeh. Utawi bab as-sabi'u kang kaping 7 iku fi hukmi sholati ing dalem hukume maca sholawat ala nabi ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Wa alam lan ngerti sira annal ulama ing sak temene ulama pira-pira wong alim iku ittafaqu padha sepakat. Ittafaqu fil madhi. Sapa ulama mabni dhamun ya. Mergo apa? Bertemu dengan wawu jamak. Ala wujubi sholati ing atase wajib maca sholawat wa salamilan napa donga keselamatan ala nabi ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi cuma ulama itu berbeda pendapat dari sisi apa? Summakhtalafu. Mulai padha berbeda pendapat sapa ulama fi ta'yinil wajibi ing dalem nentokake wajibe. Kapan? Seumur hidup berapa kali? Atau seminggu berapa kali atau perbedaan pendapat di sisi itu saja. Tetap wajib hukumnya, tapi cuman perbedaannya di kapan dan berapa kali. Fa inda Malikin mongko munggu Imam Malik, nek munggu Imam Malik tajibu wajib apa as-shalatu wassalamu maca shalawat salam fil umri ing dalem seumur maratan kelawan saambalan. Yang wajib bagi umatnya kanjeng Nabi membaca shalawat salam seumur hidup cuma 1 kali. Nah cara dipikir hadiah atau ganjaran nih malah kepengen tambah. Tetap senajan wajib ning sekali tapi tetap kepengen lebih. Apa meneh nek arep kowe kepengen weruh tempatmu nang swarga, jajal istiqomah maca sholawat sedina ping 1000 mesti kepengen lakoni swarga ya. Pikire kita sampeyan nek bar weruh wong mati apa terus pikir kowe bayar. Aku bayar tak mau yakin nyong ndak bisa seperti itu. Sing jenenge mati Mas. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap apa? Jiwa itu pasti akan merasakan kematian. Teman ya. Ora iso sampean loh nyong kayaknya orang mati ora ono. Wis mesti mati ya. Salat disit ya monggo, idol disit ya monggo. Nyong keri ya apa-apa. Ya. Tapi nek wis kadung wong kok sering kraker-kraker pikir apa? Mati. Kena iya. Aduh piye. Aku wis sampai pesen wong bojoku pas lagi meriang lagi ra bedah. Nggih. Temenan waktu itu jan laksakan batas kaya arep kenal malaikat Israil waktu itu. Wis. Ya Allah Gusti. Bu. Kok yang mati aku njaluk dikubur nang Sugihan bae. Aku wis pesen ngono. Sampeyan kelingan mbok ngerti ujug-ujug dilala ya, iku aku pesane njaluk nang Sugihan. Mbok kepriwe? Wong kejane kepenginan ya, kepenginan. Ya. Diarani wasiat ya wasiat mbok. Ya. Mugi wasiat awak duit apa kepriwe. Nah, terserah sing wasiat to, ya. Menurut Imam Malik kewajiban bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW cuma 1 kali seumur hidup. Wa inda Syafi'i lan mungguhe Imam Syafi'i tajibu wajib apa as-shalah fit tasyahhudil akhiri ing dalam tahiyat akhir min kulli fardin saking saben-saben salat fardu. Menurut Imam Syafi'i kewajiban membaca salat kepada Nabi adalah cuma di tahiyat akhir di setiap salat fardu. Berarti sehari 5 kali berarti sing wajib sehari. Nah, tahiyat akhirnya kok nih pisan tahiyat akhir kok bisa papat sih kepriwe. Tahiyat akhir di setiap saat cuma 1. Kalau bilangan rakaat subuh 2, zuhur 4, asar 4, maghrib 3, isya 4, semuanya kan tahiyat akhirnya 1 kali toh. Berarti kewajiban umatnya Nabi yang bermazhabkan Imam Syafi'i cuma 1 hari berapa? 5 kali. Lah tentang seumur hidupnya berapa kali? Terserah Gusti Allah awake umurmu ngono. Mungkin sampean nek wis 17 umpamane umure dibatasi soalnya kan umur 12 lah ya. Nek ditolak kan urung balik ya. Sepit durung kok. Urung ya bener. Salah urung sepit. Ya. Nek iki sepit durung. Wis udah sepit. Alhamdulillah. Dadi apa ora? Kok ora dadi sepit meneh. Ya. Kadang ngene iku kok ya.
Jadi eling kanggo Syafi'iyah iku mau sehari 5 kali sing wajib ya. Berarti wong ora salat siji salatan sedina ninggalke satu kewajiban membaca salawat kepada Kanjeng Nabi kan kadang ngono ya sing ora salat dilali. Wa inda ghairi malan mungguh liyane Imam Malik lan Imam Syafi'i tajibu wajib apa as-shalah fi kulli majlis ini dalam setiap majlis maratan kelawan saambalan di setiap majlis wajib membaca sholawat cuma 1 kali menurut selain Imam Malik dan Imam Syafi'i. Wakilalan dan ngendikake apa titik loro tajibu wajib apa as-shalah inda zikrihi nalikane disebuti asmane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah iki sing cara pendapat liyane masih menurut pendapat selain Imam Malik dan Imam Syafi'i kewajiban membaca sholat kepada Nabi yaitu ketika asma Kanjeng Nabi disebut, setiap Kanjeng Nabi disebut wajib membaca sholat kepada Nabi ya. Nek kanggo ngati-ngati kayane dhek rapati awani melu qila tajibu inda zikri kayane lho. Ya iki mesti lah Syafi'i bae mesti sholat sampeyan asal njaga sholat beres. Insyaallah wis memenuhi kewajiban itu. Wakilalan ten ngendika apa wajib waduh akeh temen kilane apa liksar ngakeh min hasaning salat min ghairi taqyidin saking tanpa ngoyidi atau batasi di adadin kelawan wilangan. Waduh iki kepriwe berarti padha karo senganggure lambe iki sing abot banget. Bacalah sholawat ya ora usah dadak dihitung-hitung, wajib memperbanyak. Jenenge memperbanyak ya ketika kita lagi bisa memang ya. Wabil jumlah tilan kelawan gemblengan fasolatu gemblengan secara globalnya ngono lho. Cara globale cara kita ambil kesimpulannya fasolatu mongko utahe maca sholawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku amruha utahe perkarane as-shalah iku azimun agung. Intine maca salat iku hal sing banget pentinge ngono lah. Gampangane. Wafatuha utahe keutamaane as-shalah iku jasimun juga agung banget. Wahya utawi as-shalah iku min afdalit taati termasuk luwih utama-utamane pira-pira ketaatan wa ajallil qurbati lan luwih agung-agunge pira-pira ibadah keparek hatta qala sing ngendika sapa ba'dul arifina sebagane wong-wong sing padha makrifat titik loro ngendikane ngene makal qaul jenenge mulane hamzain diwaca kasra au qiyad bil qauli au halat mahal ngono jare nek sing ngaji ya. Innaha satamani as-shalah iku tusilu lumaka apa as-shalah ila Allah taala maring Gusti Allah taala min ghairi syaikhin saking tanpa guru langsung. Ora usah dadak guru-guruan, langsung ku sholawat. Ya. Lianna syaikha krana satamani syekh wasana jalan sanad garis guru-guru iku sanad. Fiha ing dalam salat itu sahibuha sing duweni as-shalah itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakikate sing jenenge sholawat gurune sanate Kanjeng Nabi dhewe. Mulane ora usah dadak guru-guruan tek bisa langsung tekan Gusti Allah wali antu rada lan yen den aturake disodorkan dihaturkan apa as-shalah alaihi ing atase sahibu yaiku Kanjeng Nabi. Wa yusallilan maca sholawat sapa atau istilah bales sholawat wa yusallilan bales sholawat sapa sahibuha alal musalli ing atase wong sing maca sholawat bi khilafi ghairiha kelani apa berbedane liyane as-shalah minal azkari nyatane pira-pira zikir langsung akan Nabi dijawab berbeda dengan selain sholawat zikir-zikir itu ndak fala buta mengora kena ora atau pasti fiha ing dalam azkar azkar bukan sholawate azkar apa minasyekhi guru al-arif sing makrifat sing ngerti ya maka kalau zikir-zikir harus ada gurunya mulane kadang ana wong nglakoni atau wong ngamalke zikiran sing ora diguroke kadang stres kadang wakah kok ya aku ngerti ada berapa yang sudah saya pernah temui 1 2 3 sing aku ngerti dhewe kabariku wong ternyata nglakoni zikir ora ana gurune ya apa meneh maca nang Google nang kono senajan diomong sohak paham ya itu bener jan catel wah ya Allah si teman sampai dia ngomong enggak jelas cerita masa lalu lah terus terang genah banget ya Allah ya
Ternyata ditanyakan dia melakukan zikir atau mengamalkan zikir tanpa guru. Ampun nggih, sampean umpamane arep melakukan zikir, kecuali kalian lihat bukunya ada, saya ijazahkan kepada siapapun yang mau. Kalau Nihatul Mustafirin kan enggak harus langsung berguru, di situ ada. Ya, aku takon juga nek sing pengen ngamalke Nihatul Mustafirin apa memang harus istilah ijazah? Mboten. Oleh dan istilahnya langsung ngamalke oleh. Iku wis sekang sing duwe gawangan wis diijazahke. Ya, saya pernah tanya itu. Wa illa lan lamun ora sing jere fala buddha minasyekh niki dakhalaha mongko manjing ha ing azkar apa setan, maka kadang stres iku matakanake wong kok nglakoni zikiran tanpa guru iku dhek akan disusupi oleh setan walam yantafi lan ora bisa ngalap manfaat sapa sahibuha pemilik azkar biha kelawan azkare mau disisipi setan juga dia tidak akan mendapatkan manfaat dari zikirnya. Pengambilan sekang kitab Hasyiatus Shawi juz 3 Sahifah 247. Hasyiatus Shawi apa? Syarah tafsir Jalalain al-bab samin wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Shalli wa sallim daiman ala Ahmad. Shalli wa sallim